Dua. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalno jenengku Muhammad Taqiyuddin Asy'abani saking kelas 8 M. Kene kula kapen nerangno apa layang lelayu, contoh layang lelayu lan struktur contoh layang lelayu. Pertama, apa sih iku layang? Layang yo iku pesen sing ditulis ning kertas kanggo wong liya, ya iku surat. Sing keloro, apa sih iku layang lelayu? Layang lelayu ya iku surat sing isine akhire keadaan utawa kepaten utawa iso disebut kabar kematian. Sing ketelu ya iku contoh layang lelayu. Salah sijine ya iku sampun tinimbalan wonten ngasranipun Pangeran Kyai Hardjowiyono yuswa 90 taun. Dinten Kemis Kliwon Titi mangsa 22 Februari tahun 2007. Wekdal Rabu setengah 6 isuk wonten griya Dukita Balong Pakem Binangun Pakem Sleman. Layon badhe kepethak ing dinten Kemis Kliwon Titi mangsa tanggal 22 Februari tahun 2007 wekdal tabuh jam 2 awan wonten Sasanalaya Kertodadi Pakem Binangun Pakem Sleman. Bidal saking griya Dukita Balong Pakem Binangun Pakem Sleman markaten pawartos lelayu kula anturaken saha nyuwun kebiwarakaken dhateng sadresik sanes awit pambiyantanipun kula anturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca. 2,000 years later. Ya wis sampai kene ae pembicaraanku tentang nerangake apa itu layang lelayu, contoh layang lelayu lan struktur layang lelayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Terima kasih. I can fly.